prayatna sumurire seka bali titiane kandayani Den kula sangat ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pami dene jangandika sampun kersa rawuh wonten ing sudung kula yaya Kakang Semar ngemuti lamun Kakang Nayantaka kuwi pinangka dadi pamomonging para Pandhawa wiwit kuncung nganti engga sprene Pandhawa ranati pisah kelawan Kakang Semar sarta wis akeh pituture Kakang Semar ingkang saekti andayani marang para Pandhawa mula bareng para Pandhawa midanget yen to Kakang Semar bakal mbangun kayangan tumuli Pandhawa banjur suwanana karang kadempel ya mung wae diagung pangaksamane Kakang Semar yen to kadangku Dimas Arjuna kalenggan iki durung iso melu sowan ana ngersaning Kakang Nayantaka. Nggih. Mboten apa-napa kula iso nggana lan iso maklum yen Ndara Janaka mboten nderek rawuh ten mriki. Mbok menawi Ndara Arjuna nembe kalimput krana kenging pengaruh nganggep yen gegayuhane Semar niki dianggep luput ning mugi-mugi mawon mangke Ndara Arjuna tumuli diparingi ling. Wah Semar. Mbok menawa saiki jlamrung lagi karo njlitheng Kresna kakangku. Mergo anane Semar arep bangun kayangan iki. Dianggep luput karo Kresna kakangku nanging aja sumelang. Punto aji kakangku aku lan kembar. Tetep bakal bantu sakwutuhe marang gegayuhane Semar. Iya Kakang Semar. Liranana para Pandhawa nyadong timbalaning Kakang Badranaya puntos kadang kudu piye Kakang? Nggih matur nuwun Den. Napa sing diaturke dening Bagong wau, dening Petruk wau niku lara sedaya, mboten dikurangi mboten ditambahi matur nuwun. Ugi dene niki pusaka katelune pustaka jimat Jamus Kalimasada tumbak Kara Welang lan payung tunggul naga ugi malah sampun wonten ing Karang Kadempel. Mboten ajeng kula milik niku mboten namung kangge srana kekiyatan anggen kula badhe mbangun kayangan. Lah niki tumrap kula pancen wigati mula jangan dika tak aturi rawuh wonten mriki niki pamriye dimen saged nguningani greget mubah musih para kawula lan saged mujudaken manunggaling kawula kaliyan Gusti. Sing ning ngisor ya ngerti marang kewajiban, sing ning dhuwur ya migatekake sing ana ning ngisor. Pangajabe supaya urip wonten ing Madyapada niki kebak katentreman adoh saka memungsuhan lan tansah dicaketake dening sanak ruang mitra karuh kersane rumaket leda seduluran urip sing samat sinamadan daya dinayan bantu binantu margi tumrap kula wong urip ning alam padang niki nek duwe musuh siji niku wis kakeyan ning nek duwe sedulur 1000 niku rasane isih kurang mawon niku sing luwih wigati mula muga-muga gegayuhan kula niki mangke saged dados sarana tiyang gesang wonten alam padang. Tansah tumindak utami atekan ati suci pepayung budi rahayu niku Den. Bumi gonjang kancing langit kelap-kelap katon. Lir gincang risang mawe gandrung. Kabeh pengendikane Kakang Semar mesti bakal tak pundi. Kang mengkono banjur cumadung dawuh Kakang, pun sakniki jengandika sedaya kula aturi suminggah. Semene sawetawis wonten sudung kula jalaran iki mangke mboten ketang namung sak gebyaring tatit badhe wonten pacoban. Jalaran pacoban niku nggih pinangka
Pangungkaling laku ya Kakang, aku ngestuake dawuhe Kakang Nayantaka. Ndara Setyakita wonten napa kok mlajar Ndara? Kakang Semar. Kejaba aku nyuwun ngapura kelawan Kakang Semar lan Petruk lan Bagong. Ngaturi priksa yen Koko Prabu Ndarawati kalemput krana nganggep yen to gegayane Kakang Semar niki mangke dianggep luput, malah saiki Koko Prabu bebarengan kelawan Kang Mas Arjuna lagi mbudi dolan golek srana bakal gagalake gegayane Kakang. Lurah Badranaya lamun mus ndemuk marang kuncingira Satyana parigawe satemana wujuding cahya kang mijil saka jagate nempuh dhateng Gajah Badar sejatining wujud Raden Arjuna. Pangapura dene tanpa naliti dhisik marang gegayuhane Kakang Semar. Inggih Den, nggih. Sing pun wong luput niku nek wis njaluk ngapura adile ya mung diapura. Watana ora dibaleni malih pun. Saniki mang manunggal kalih kadang-kadang dikandara iya Kakang Semar. Oh, Dalah Semar. Kowe manuta dadi wangsaku. Merga kegayanmu dianggep luput dening dewa. Aku kang dadi utusaning dewa sedya nyabarake gagalke nggonmu arep bangun kayangan. Dosa luputku karo kowe iki apa? Lan meneh gegayuhanku iki gegayuhan sing utama
Kok aku diluputke iki karepmu kepiye? Aku ora gendak sikara karo kowe. Aku ora luput, aku ora dosa karo kowe. Lah kok arep munasika karo aku ki apa ora kualik? Iki mengko kowe sing kena walat. Wah! Kakang Semar, nadyan dikepiye wae Kresna kalah pratitis karo Kakang Semar. Nyatane bae aku malah kesiku. Kakang, aku nyuwun ngapura Kakang Semar. Nggih punten, nggih. Lelakon iki dipendhet dikemahe mawon nadyan pintara njara langit. Bebasan bisa ngikel jagat. Nanging isih kedunungan ina lali salah lan apes den. Sak bejo bejane wong lali isih bejo wong kang ngeling lan waspada pun. Purnaning lampahan niki mugi saged dados sarana tumuruning kanugrahan lan tentreming jagat raya. Rahayu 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 Dara.